masalah. Dan nyanyo. Suwe-suwe kaya bunga tirah bro kowe. Wis angger gelem betah melek sithik ngono sasi sura ngene iki wis. Ora lanang ora wedok tak pucek-pucekke sugih beras pari akeh rejeki. Golek sandang pangan lancar, slamet anak bojone. Iya ya, neng sing ora betah molek kang kondur ya tak dongak-dongake kalau tambah anake. Ndongake kok. Apa elek? Tambah anak ya tambah apik. Nduk lambi ijo ngger. Delok pelok tudung tak gendrek. Nang ning tok tok. Kaya ngene kok mayang kara. Kaya yang tekan kuwi kok aluse ra jamak lagi buka kok mbok suwuke toko. Lah wong kreatif. Sesuk lagi duduk dangdut. Dang. Nduk Purba Dikrama. Dalem Mas Petro. Bagong ngene iki lambene. Lah mboten ketinggal kok saking mriki kok. Lho, ora ketok lambene Bagong wayang, delok cangkeme dalang. Kok kono rak ya ketara. Lah kula pun kasep gandrung kalih Mas Petro dadine nggih. Oh, gandrung karo kowe, Truk. Ya, ngene. Wis. Nek ngene ketok. Beromi aja mingsat-mingsat kowe ngeling-elingi wayang wong putune nipong yo ora. Nduk Purba sapa kae muga? Purba Praba Suteja. Malah dihukum kok. Praba Suteja. Mau Marioto ki jeneng anake yo gawe giris ngono. Modo-modo juragan. Kok nek enek keplesete wong nanggap apa men menggok nang nggonmu ngono. Wong anak wedok bareng kok jenenge Praba. Ngerti kowe mesti arep nyedot kayaku kowe. Praba Subandi. Siapa ki mau ndang? Nembang apa wae isane liyane? Niki ajeng nyekar Nyidam Sari ingkang bawa Mas Joko. Kowe ki anggere bawa kok tawakke wong terus ket mau. Kecore mau nek ngantek mangkel aku. Nek kira-kira ora nganggo bawa ki ora nganggo. Aja anggere bawa ki sing ngatur dalang. Kok bawa kok malah menika bawa badhe kula aturaken. Wow, ijik cilik tumbak cucukan kowe. Kowe iki ra iso ngetrapke basa kok ngono kok tumbak cucukan. Wes, nek kira-kira bawane mbok keke wong dhuwite 20 gorene.
Pun bacut mlebu tas niku. Lah ora wurunga sesuk-esuk caluk pakmu kowe. Mesti nggo tuku busi mesti. Ndang. Ya sithik-sithik ora iso bawa. Alah Gusti Nyidam Sari tek ra. Dong bagus. Lah mah ora sudi gak. Duit 30 ki rekoso, mbubuti suket sedina pot. Ono arep ndletek. Bebojane ati. Kaya ngene. Kok saya mbok plorotke tok gong. Niki terus ke Mas Joko Pak Dalang. Ya wis gambleo wis. Jan anake kowe ngegong iki jan wong bocah gek melu pisan wis ngatur dalang ngene lho. Wah titenono pakmu sesuk. Longi 10. Ndang si Mbak Dewi, ayo Mbak Dewi. Nah, cek ngono wi. Kaya ngene. Loh, Wong nandang. tek nular to wi. Tek ndledeke rada ngulon. Kuwi mesti, lah kowe dek awan apa klenengan? Mesti ndang duwen mesti. Lan jenengan? Lho, kowe aja melu-melu perkaraku. Cah cilik disangoni sing gedhe kok ora, sing gedhe roh jajan. Lho, kowe aja melu etunganku karo Pak Joko to. Kowe iki dhewe-dhewe kok senengane tok. Lah ya disangoni ngono. Sangone ora kok ngopo to? Aku kok ora yo njaluk dhewe ta. Kula niku nyuwun jenengan niku lho. Lho, oh ngrekes. Ya ngrekes ben asal dikeki. Ora masalahnya. Aku nek duit ki apa? Sesuk ora iki enek tindih piro? 1000 mesti. Ora iso delok ki lho jiro lupatmu 20.000. Digenepi. Monggo mumpung dereng tutup. Cunduk laris. Niki dikeke napa? Lah sing ngomong kek sapa? Wong tak iming-iming dijejer. Masalah dek keke. Ya wis, jujul 3.000. Ya mi kon jujuli 3.000. Oh, Mbak Purba wae maringi 10 kok. 10. Nggih, jenengan kok pahit men to. Lho nek ngono kuwi rono 500 wae. Ki kurang iki. Alah, aku nggo tuku suket wis nggo sesore lho dipang. Sapi arep modar dingu. Lah niku rak sapine jenengan to dititip. Lah nek tuku sapi ki mbok sing rada gedhe. Lah niku sing tumbas jenengan kok. Lah kuwi milih tekon milih sing gedhe. Cuma wong enek duwite nek wis tanggapan akeh malah milih pedet loro lanang wedok cilik-cilik. Pedet ora ngerti apa-apa kawinke. Niki ya sida 5.000 kaya ngene iki to. Ora usah nutup-nutupi. Ndek ben aku. Niki lho, Engko sida aku pas kula nuwun ning nggonmu rak mbok jejaki nganggo sikil to. Pedete lanang. Ayo gek ndang. Pedete iki tingak. Sambai. Alah terus meneng ae. Lho, kon nambah apa? 5.000 tok. Gusti Allah, dek wong rek wetung. Kurang 95. Nyo kana kono her. Lantur lah kaya wong kerja bakti ndak. Kertas apa kuwi? Ndak keke. Dibaca. I love you. Jabang bayi. Jabang wis men. Ganti bro, swara pelok apik. Nek bro wis, ayo. Ora. Apa aku dewe
Kowe ya njaluk 5.000 ra? Mboten. Ora Kula pun gadah. nyangoni wong main kok. Iki nek lalu apa rasa udon? Ning gandeng mungsuhe saiki wis ora patek gatekke. Duh, tiba jawabanku. Welas ono. Mangewu repes Amring wa amami Hiromi Kano saking Jepang. Besok kapan katekan? Ayo Ir. besok kapan katakan Cecer cecer lan wong bagus. kowe jejer wong bagus. Anonane Tak umpamakno nahkoda tak umpamakno. Nah umpamakno no ilate iki Jepang iki rada didodit ngono lho. Ora Om lho, om bandi, om. Nek nyeluk do om aja pak ora. Ketuweken kae karepe kok nyeluk om to kae. Aku yang ngger bandi teko klithik-klithik monggo om. Ngono kok. Dan Nano tanpa prawu sasat saraeng jolo napa betul wis. Wis sak karepmu wong kowe iki nek tumraping nang kene kowe wis diliarke. Wis. Oh, tri. Lah, nganggo dri ngono ya kena karep. Nyidam apa? Ndok boyo. Dwi nggih, dwi. Nyidam. Ora apal tenan mi. Nyidam sari asmara. Kuwi umume ngono ning kamu setelah menerima uang dari aku harus diganti. Nyidam sarine diganti purba. Nyidam purba. Wah, kleru. Nyidam purba as ngono. Wilangane men padha. Ndang 5.000 nengko. Monggo selak tutup. Cunduk laris. Nyidam purba as moro. Wong 5.000 kok yang guyu ki lho. Cengengesan. Dwi, ayo, kowe ora gelem nyidam. Aja tambahi om kokean. Nyidam purba. Nyidam purba Cek, engko cek. Enggak. Iki mau suatu keajaiban atau kecelakaan ataukah memang itu cengkok? Kalau cengkok bisa diulangi, tapi kalau tidak bisa mengulangi jangan tanya. Saya pecat malam ini juga. Nyidam purba
Ayo, kendangnya sing gede. Gonge kosek. Gonge sing gede. Ngono nek. Tak dedet. Luro-luro kenonge aja ming sangga, Bang. Bonang endi ayo luro-luro. Tak dedet. Nyidam to cak ndah baleni kuwi. Nyidam. Terus. Purba. Modiar. Seneng aku lek. Cengkoke persis lompret iki mau. Apik tenan wi kowe wi. Utang 20. Marjenanangan. Wah bocah tek kaya ngono, Pak. Ngerti nek duwe cengkok kaya ngono, kowe tak biyen-biyen kowe. Wis karek piro iki? 15. Sing 10 tak bundelan iki. Nyo, 5.000 kowe. Ya Allah. Iki mah. Wis kowe tak jane, Nduk. Ora gelem calon bojomu tak polo. Malah molo calon bojone. Iki wis ganti zaman iki. Manganjur lakuning angin gunturang graning arga goro Gurnita kagiri-giri orek bumi prakempita lumereking manci gumiliring mangsa kala wau to wis mengker lelahampan ing negari Maespati nena kawusing mangke sambeting kandha ingkang jumeneng ing praja Lokapala Kawistinga muluk ing tawang Somya pratangga winduyat pratangga winduyat amun-amun lir gumampang
dumawur mangawur-awur-wurahan tengaraning jurit kang makuru gangsa tata kaya butula warpan jiting turangga Asti rakata engkang ong kowe lah talareca manik jati ning alam kang tinuting jagat. Bapa Penemban wis nungkara. Kula wonten pangendika ingkang ngadhawuh nggih, anak Prabu Wisrawana. Kula mundhut pemanggih jeng andika anggen kula badhe ngelar jajan bedah negari Maespati. Nggih. Nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Nuwun sewu. Mbok bilih atur kula menika mangke kirang ndadosaken renaning penggalih. Ingkang badhe kula aturaken menika mangke leres-leres tuwuh saking manah ingkang merdika turta dasaripun estu anggen kula mbudidaya luhuring asma Patuko. Pancen leres. Estunipun Nalindra menika kedah sugih bondo, sugih bolo, tuwin sugih kadigdayan. Ratu ingkang boten sugih bondo, boten gadah bolo, dasaripun boten sekti menika Aji Godhong Jatiaking. Namung sejatosipun wawaton mekaten wau tasih kirang jangkep. Jangkepipun menapa? Jangkepipun kedah sugih Ratu, sugih kawibawan, sugih bondo, sugih bolo lan kadigdayan menika kala wau kedah dipun lambari mawi sugih kautaman. Sejatosipun kautaman kala wau sumber-sumbering kawibawan. Nadyan to bondo donya sugih bala raja digdaya sekti nanging menawi manahipun kebak Dursila menika ajrihipun para kawula mboten kandhas dumugining batos. Kula aturi enget nggih kabecikan menika babaripun wujud samukawis ingkang sarwi sae ing antawisipun inggih menika rukun tresna asih tentrem ayem lan sak panunggilanipun. Menika wates-watesing tembung kesaenan mila menawi wonten Nalindra ingkang tumindakipun namung badhe damel sakit lan damel pepecah nyengsarakaken dhateng negari sanes menika tundhonipun badhe pikantuk wewelak bebenul eblas lalet menungso ora tata sampeyan iki. Dadi pendhita negara Lokapala kula lelemu awakmu tak pakani sandangi becik. Ora bisa nyengkuyung Prabu Wisrawana. Donopati Banendra krik lampet brungkat kipul gajah gelar singo balak tebake Maespati. Sewu Bapa Penemban dos pundi nggir anak Anggir Donopati. Angkara murkanipun Kakang Prabu Wisrawana teka mboten kenging binendung kanthi srana menapa kewala. Lajeng kula kedah kados pundi Bapa Wisnungkara sampun nalit ing manah sampun nyamaraken
Nadyan to ingkang raka wegah nampa warah nampik dhateng pituturing para luhur mangke badhe kecelik kalian pakartinipun piyambak. Nanging menapa kula tumut andombani bedah Maespati? Mboten tumut-tumut nanging saking katebian sampun negakaken ingkang raka. Dipun sawang kewala menawi wonten ketleyek ing lelampahan mesakaken ingkang raka. Oke. Monggo menawi mekaten nang mboten pojo-pojo kula badhe bedah Maespati. Monggo nggih. Lada. Kaya Karang Talun niki sapa? Nggawa Maespati. Adipati Surya Ketu. Mencorong sak tembok dadane wah nyengklik keris. Kowe sapa? Ditya Kalaga muka. Orang guang layang penantang ngluruki ladu batang anggap apa wong ora duwe tatanan. Pancen tak sengaja. Ayo kon nungkul mrene. Partawirya kon nungkul rene tak bondo tak krincung sikile. Bisa nelokake Maespati langkah ana batangi Surya Ketu. Gaglak limpamu.
Biasa. Biasa. Hey, maju. Hey, maju. Hey, maju. Ayo.
mung wong gelut. Wetan kulon kidul lor kiblat papat kebekan menungso kang wis rusak. Sisan gawe tak mlebono paprang lak babatane kabeh. Aduh, Koko Prabu Jimat pepunden kula. Wonten tiyang ingkang barang ngamuk. Sapa kae lah kok dadi ngawur-ngawur gawar tumindake ora mung prajurit Lokapala kang dipateni. Nanging wong-wong Maespati uga akeh kang padha katriwandan. Aduh, Koko Prabu. Naminipun Pandhita Wulandara, Begawan Parasu inggih Rama Bargawa. Kula aturi semene nekok penjalin rumiyin Koko Prabu. Adikku. Aku ora ngira babar pisan jebul wis ganti. Paprintaning Maespati lek kok dadi siadi sing ngubengi jagat. Kowe nuwuhake pepati sak nggon-nggon Bargawa. Wah. Ora kleru panduluku Kakang Suwandagni. Iya dia aku. Kowe mulya ya Di. Baliyo menyang pertapan Kanjeng Rama wis sawetara taun seda ngenes sumusul Kanjeng Ibu ingkang suduk slira. Bapakku ya mati. Mongkaripun Kakang cupeten nggonmu. Mateni wong kang tanpa dosa mesakno kahanan iki ya Di. Yen karo mendita aku wis tetep goleki ngendi dununging titis wis tak golekane.
Wis mengker tebih. Nuju sawijining dina Prabu Wisrawana ngluruk perang malih mring negari Maespati tinadan Prabu Partowirya. Kenging pusakaning Nalendra Maespati pejah kapisanan Sang Wisrawana. Ganteng kang jumeneng Nalendra ing Lokapala Raden Danapati jejuluk Prabu Danapati. Nengna kawusa gumiliring mangsa kala nenggih ing mangke gantiya jagate. Prabu Kartawirya wis minggah ing Kasidan Jati. Kanthi ingkang jumeneng Nalendra Agung nenggih Prabu Sri Harjuna Sasradhau. Suprandene rikala Bambang Sumantriat majaning Sang Begawan Suwandak niku suwita ing Maespati ora lono labetakarya pejah ingkang rayi Bambang Sukrasana Sumatri gugur kasambut ing rana ginigit dening Nalendra Yaksa ngalengka Prabu Dasamuka mengeng yasing Nalendra Maespati Prabu Arjuna Sasradhau. Arendetri bebu Kyai Semar, kula Ndara. Kepiye jagat Maespati ki Kyai? Rumangsaku nyawangi wonengen katong sepi tumungkul sepo. Sailanging Yayi Bambang Sumantri ingkang nganjalari dukane paman Penemban Suwandak ning Pertapan Jatisrana. Pinarka lamun aku ingkang nganjalari patine Bambang Sukasrana. Rikala semana ipat-ipat pangandikane. Lamun ta ora suwe nggonku jumeneng ana ing Maespati. Labet tinarka lamun aku ratu kang mamak mumuk paningalku Semar. Jebul pangandikane paman Suwandak ni mau bener. Ora gantalan taun Yayi Sumantri mati dening mungsuh. Yen ngono sailanging Yayi Patiswanda apa ya mung bakal semene kaluhuraning Prabu Harjuna Sasra Semar. Sinuwun panjenengan menika bingung penggalihipun. Pancen kula ngertos tiyang ingkang bingung nggih ngaten menika. Iya Kyai. Priyantun kados sampeyan niku pun wareg mangan gempalaning jagat nggih Den.
sakniki ngeten mawon upatane ingkang paman Jatisrana Begawan Suwandak niawit gugure Sukasrana nalika jaman semanten ing nganjalari ugi sakmangke pejahipun Ndara Sumantri lan menandipun patani mongkari sak siliring bawang dadi ratu muktine ya mung sak kemprangan ampun dilebetke manah ning asrah nalongso dhateng panguwasaning kodrat kemawon mugi-mugi mboten wonten dahuru ingkang tumempuh wonten ing Maespati Gus manganjur lakuning angin gunturang graning ngarga gunturang graning ngarga guru-guru nito wah gotaing mbok bakul sambewara jarene Ratu Maespati gedhug samaladuk kowe sing jeneng Harjuna Sasa ya dasar kepara nyata ngantos-antos adate wit jaman riyin mila nek mbuh awan mbuh wengi mbuh esuk mbuh sore mbuh utuk-utuk nek petuk wong sing kaya ngoten niku nyandang nganggone ngoten niku terus kalungan tengkorak rambute kribo di awul-awul ngoten niku mbebayani sapa wedok wah men ngaku dhewe tak kira nek semene taun iki nek rambute wis di rebonding bulane kok ya urung kowe sapa penemban nggawa wadung semono gedene ngerti yo aku mbiyen ya wong Maespati jagal menungso jenengku Rama Bargawa aduh paman paman bekti kula katur paman wah kowe sih nganggep bapa paman karo aku paduka sesemban kula padukat mojeng pertapan Jatisrana ya aku anake Mbah Muri Sanggeni monggo kula dherekaken ngangayomi kula dhateng Maespati Kewala ora sudi Harjuna Sasra kowe ngadeka kek piye iki anggris dirembuk ongel ngono ki kaya wong Boyolali ongel atos-atos lho Gus nek kinten-kinten nyang-nyangane rada angel didak tengah Harjuna Sasra kowe ngadeka aduh wonten menapa paman kondhange akeh wis saguh ngaku jarene ratu sing ketitisan Wisnu jare buktekno Wisnumu ngadeka seblakno dadamu tampan ana kridane pakmu cilik aduh paman mboten wonten wijining memengsan kalian jengandika
Nyuwun pangapunten kula mboten nglanggati. Wah. Sarah Satrio. Kowe ngaku Satrio jiwamu ratu. Kowe moh nampani penantanging Barga tak anggep ora lanang kowe ngadeka. Kaca muntap lir kinetap Sukaya yasinipi Cocobang mawingo-wingo Paman kowe tak gawe becik semune moh mbuh dulur mbuh cendeng ketemu Rama Bargawa padha karo ketemu dewa njabut nyawa. Ayo seblakno dadam paman tak ladeni sak gending.